purane to warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya gini, bos, critane. Uh, aku tadi pagi itu aku kaget. Uh, kaget uh, terkait liveku tadi malam, Ge, tadi malam. Tadi malam kan aku live. Lah yeah. nah, aku yo bolak-balikno. bolak-balik karena apa? Aku digongkon telepon aku tiga kali live. aku kontak telepon Jamal karena Semua mas, si nane telepon kaya. Ya yang sing tak video call kae ternyata itu bukan Jamal yang asli. nah ndek nah, bengi aku live kuwi, live kuwi wi rame ning kolom komentar di kur jamal, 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 ternyata Jamal muncul. Jamal muncul itu ya Mas Tropong itu bilang. Akun kui baru dibuat. aku Mas jam sing mbok video kok lage. Lage. Sementara sing di eh, asli akune kawak. Kawak. Terus kan ngene, kemarin aku apa iki video anu. Wis ngene eh, aku live. Live terus Jamal dibuli, dibuli di situ oh. lambak pin. Mas ngerek komen bolak Ya, bolak-balik anu, nyepam-nyepam ngono kuwi. Heh. Hmm. Terus Mama Samsom sama Mama Zulzul muncullah, muncullah ya ku jamaseng asli. Yo pas ngene Basuki wingi mm -hmm. Nah, terus Mbak Vina. Mbak Vina njaluk nomor. Jaluk nomor, Fina, jaluk nomor Kena, rekening Jamal. Aku kan. Mm -hmm. Mal DM nang IG-ku. Ngono to, hmm. DM nang IG-ku ternyata sing DM ku ku Jamal asli tapi ngaku-ngaku Jamal. Kayak nomor rekening terus kae di video kok awake dhewe kowe sing nyoting to. Iya, julahe ditekoki oh main di maksudnya lanek malang malangi kota apa sing di oh, nah, ya, bingung kok ini bingung, bingung. kok lo kemarin kan ngirim alamat Jakarta nah, lo kok nah, ternyata lo kok malih neng malang, malang lo kan lo kok malang bos sirimu kerjamu neng Jakarta kok neng malang bakul kopi kan li, wis, hmm, wes wes bingung eh, ada lo, tanda tanda lagi hmm. Jakarta kok malang terus bingung Oh my dulu kok lingak-linguk Neng hmm. Ini, kan alamatnya udah ya. Nah, ya, eh. jadi nanti dampet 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 ki alas to nggo kene sing main dampet to iki main dampet ngaleng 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 ternyata jere arah hmm. lumajang jang jang luwe terus ternyata gitu bos lah usut punya usut lah ternyata kan nak sing dimas asli itu hmm. dimas dimas jamalulail lail, lail. jenenge gak emang kok makanya so nanti senjeli hati-hati ya jauh-jauh rukur ya wak tanya bujikol lho aku kan gak tau tadi berpikiran negatif neng wong aku yeah. selalu positif misal kalau sing demben aku sing meh nyumbang uang sing lorong butuh yeah. okay. neng jerumah aku yo ya utang-utang duit utang-utang yeah, duit okay. aku ngesana jadi nanya wang kesusahan na, aku kaya pieng wong jadi ini padahal aku subscribermu aku, subscriber aku fanmu aku selalu melihat konten-kontenmu Oh, uh, tolong aku Pak Di, aku hanya bisa. Terus kirim KTP pun. Uh, kirim KTP, tapi sekiranya mental jawab bayu loro. Nah ya, ternyata aku sekadung nyileh duit, ya duit, aku, tuh harus duit harus ditransfer. Aku, oh Pak di itu, sih, anu itu penipuan. Ternyata, ya uang neng perbuatannya perbuatan ini uang neng jadi ini kalau ngulek-ngulek, <coughs> Awak itu <tuk> nganggep <tuk> awak kan uang kan apa kabeh Ternyata uang enggak. Nah seperti itu jadi untuk pengalaman lah. Uh, iki. mas? Nah, tadi malam komen itu anu Propong Zero Itu yang VC Jamal Palsu Iki iki komen tadi malam Jamal Palsu sedangkan aku yang asli Ngono Iki Lah alamat Iki hmm, Iki saat Dimas sing asli kan sudah pernah sepil alamat lengkap rumahnya tepatnya di perumahan GCC Grand Cikarang City. wis sing asli oh. nah, iki. tak video call ndek mbeng ternyata bukan. Mae oh, no. Jamal ngapusi. Tak nah, kene kabar terbaru meneh. Yeah. Tadi kok no, tak zoom. Hmm. Iki. Nah. Yeah. Jamal yang tak share, yang tak video kemarin itu iki tak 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 kasih nama Jamal. Terus uh, WA aku meneh dengan foto profil sing podo tapi sudah ganti nomor dia bilang ini saya bentar tak golek no yang WA ya hmm. eh, Pak Dik ngapunten ngapunten kulo di sepurong g e, kulo tak jual HP buat kembalikan uang Pak Didi kulo minta maaf sebesar besarnya e, kali kulon nedi nomor e, rekening damel balik no Balik akan nyotronin jenengan. Tapi salah tak kei, tak kei e, nomor rekening. Tak obong gak keneh meneh. Terus tak balesi piye, Bos? Aku muni ngono. Yeah. Nah, tak telepon gak keneh meneh. Iki jamar sing palsu, Bos. Jamen. Jadi, um, jam piro ya? jam 3.05 aku wis turu iki. Iki ngirim iki jam 3. Aku mulai gabungin opi, iki, jam 3, anu lebih 10 menit, dek, bilang kayak gini. makane ya wes, gak apa-apa, misal jamal palsu ya, kamu jamal palsu, sanggup jamal palsu, kamu mempunyai itikat baik, mengembalikan uang, nanti ya, aku berusaha untuk mencari jam, jamal yang asli, terus duit itu ditransfer jamal sing asli ya, dek. Iya, iya, toh. Mm -hmm, karena, weh, hae, jamal asli. Jadi, emang. untuk kamu, Mas Imam Sopo kemarin, tok Itu. Hmm. Imam Mustakim. Nah, untuk Mas kamu Imam Mustakim. Hmm. Mau ngirimi KTP barang. Heeh, KTP kan enek yo hmm. Jadi misal sampean kembalikan uang itu nanti juga saya berikan uh, si yang, yang asli. berhak. Hmm. Jadi ya ngono tapi untuk sementara ki urung-urung. apa-apa Mas, hmm. tapi ya kuwe untuk pengalaman wae. Ya, dadi lebih hati-hati neh ning yang... neng wong jamaah sing gunkenah sing gunung lali ki ora loh oke oke lha nek oke wi kan aku wis ngomong neng <laughs> di Dimas napak ning labu yo oke bhek ngapusi iku jamaah palsu padi jamaah palsu lho mosane sing palsu ya setelah aku buat vlog video call kuwi bengi awake kan video call karo bupati lho terus aku esok palsu barang ngene aku jadi gitu bos jadi hmm. Yo untuk teman-teman SKC aku juga minta maaf karena aku yo. terlalu percaya karena uang terlalu yo. percaya deh. Kira mm -hmm. uang api-api ya? Yo, yo api-api uang uang loh, senyala lo. Jin jenar setan ini loh, yo yes, ngono itu. Kita juga ngerti, apa ngerti nih terus nyata ngono kui. Yo, senyala ya yang temuan itu cerita. Tapi menurut aku. saya jamal sing palsu atau ini, imam ini gentle karena yo, dia wani. sudah minta maaf mengutarakan yo. apa mungkin diserang SKC aku oh gak ngerti. Oh. oh. Jadi ya ngono. Oh Apa iki? Ya, ya mungkin okay, so, riwet aku ya riwet panik. Ini, Karena aku oh, sudah tadi malam disalah-salahno Pak Dik ini, gak, ini, uh, ini, gak paham ini, Pak Dik gak paham. Barang yo aku. Memang dak kerjaan aku ya ngerti dhewe to ngurusi wong sak Indonesia Raya. Ari. kabar terus sing jamaah pasut WA terus ilang Ya ilang aku panik aku berusaha nembus dipe wong wis hilang gak sedangkan aku wis kirim nomor rekening, misal engko <laughs> eneng uh, transfer. Transfer, ya, transfer ya, kita anu ke transfer ke Jamal yang asli, yang tapi yang nunggu yang asli. soalnya isak gak meneh. Tapi nomor rekening tak <laughs> <kena> kirim. <laughs> <laughs> Nah, nah, gitu pokok. Aroma Mato Mai dhi oh, kok gandang tattek aku ki ngono karo Pakdi nah, malam itu sing ngenteni Mas Tropong. Mas Tropong, Mas Tropong itu wis pokoke ya tanggepe biur tim IT sing kondang mbuh Mas Tropong cara anu dan yang <tuh> lelembut mbuh ngerti kae. Nah. Kulo gak paham, kulo gak paham. Lah dijelasno ternyata aku lagi dong bahwa Jamal sing tak telepon kuwi palsu.

karena aku, aku pusing, Pak. Aku, aku, aku. aku pusing tadi pagi wi aku wis pitik medun aku nyetel DJ. Maksud iki brewo uh. audio. Nyetel biasae nek pengen production. Heeh. Kuwi dinahe mumet terus langsung dengingi sapole lho. Aku ngene iki pola. Halah. Kuwi tarata setel anu DJ perontok gendeng karo pemecah kaca. Kaca yo. Aku wis arep tak salahno to lah kok ora mlekok Mbak Rin aku iki sebab tak madike, Pak. mantep aku nak nyetel kalau di desa bos, di desa itu nak enek nyetel musik banter ngu, kadang tangga-tanggane nakokno, "Lah kek nyunat nopo, Mas Tu?" kadang gobras ngono. Dadi menit ki. karena kita harus apel pagi terus tadi enek SPK sing perlu dikerjakan dan teman-teman ki briefing ngono barang

Nah, bener. bener. Mancing nembak apa? Nembak. Oh, nembak. <laughs> ah wis olake. Edakno to, Jadi to anu bosai semanten. Tambe isa golek iwak. Dadi ngono Untuk enak, uh, enak. sementara semoga ada di Mas yang ini yang Imam Imam Mustakim. Eh? Imam Mustakim, Ima. Uh, aku juga sampai minta itu maaf, itu maaf punya, punya anu. Kulot channel. Yo. Channel. Iti tak apa -apa. Sampean transfer, sampean transfer ning aku, aku engko Dimas yang asli yang rumahnya Jakarta. GCC itu ya. Ono Jakarta, mm heeh. -hmm. Pokoke eh. transfer? Gak transfer aku ya bilang gak transfernya nyampo. Ya nunggu ya, mungkin na, iki Mas Dimas Mas Imam Mustakim, Mustakim ini karena kan sudah minta maaf dan ingin membalikan uang toh. Ya wis, dibalekno gak apa-apa, tak terima Lah kok nak blithuk neh? Urusan Tuhan Yang Maha Esa, Aku lepas tangane ya Tuhan Yang Maha Esa. Pokoke. kita baik, kita membantu. Kita hanya menyembatani kita misal Berhubung ada eh, pro dan kontra tadi malam ki ternyata terungkap dek terungkap. Nah, Jadine ada titik terang atau temu. Oke, no -no. intine kowe iki kon luweh mahami, luweh hati atilah Mestine aja syukur.

Oke lor, wes pokoknya untuk Dimas yang asli yang ada di Jakarta. Sekarang. Selalu kayak eh, sekarang komen ya mal, komen tetapi aja nyepam ya mal. Nak nyepam nyepam no SKC SKC ini pada butrek <tuk> mal. Alah, butruk, Terus untuk Jamal palsu, Jamal palsu yang Imam mustakim. So, Imam Mustakim. Hmm, misal sampean punya itikat baik untuk mengembalikan uang nggak apa-apa <tuk> saya terima nanti saya kasihkan <tuk> Jamal, ya ngono ya dek, yowes ngono ya semoga kabeh ki ya kabeh ki semua, kabeh ki semua, pokoknya <tuk> salam asai, e -e, salam asai, salam sejahtera, doa terbaik untuk panjenengan, e -e. e -e. semoga sehat -sehat panjenengan sehat-sehat selalu, sehat -sehat selalu ee, diberi umur panjang, rezeki yang barokah Amin. dan melimpah wes ngono ya, salam simpak telas, salam kompak anti lemas, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.